Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngraosaken sih katresnan lan kawilujengan dalem Gusti ingkang nuwuhaken raos atur panuwun ing ngarsa dalem wonten ing gesang kula panjenengan. Saengga anggenipun kula panjenengan nglampahi gesang menika mbuh abot, mbuh enteng, mbuh susah, mbuh bungah, awake dhewe tetep duweni rasa atur panuwun. Urip yen penuh ing atur panuwun menika kula kinten langkung sekeca, langkung kepenak tinimbang mung ananing grundel ora duwe rasa trima anggenipun nglampahi gesang. Kula tasih kemutan riyin pas jaman alit yen didhawuhi simbok nyapu, kadangkala rasane abot banget nyapu latar utawi nyapu jogan. Awit menapa tanpa rasa bungah, tanpa rasa atur panuwun yen omahe resik, yen latare kuwi ora reget, disawang kepenak, le manggon ya luwih kerasan tinimbang yen jogane reget, latare kebak sampah. Yen ngrumaosi bilih simbok anggenipun dawuh menika kangge kasaenan, nek sadar ya anggone nyapu terus penuh rasa bungah. Ning merga jaman kula alit ya egone isih dhuwur, pingine dolan, pingine leyeh-leyeh kok kon nyapu. Nah, anane terus grundel. Ning kadangkala ugi kula ya sadar, oh jogane reget, terus tak sapu dhewe. Le nyapu ya bisa kanthi bungah. Tur ora krasa kesel anggone nyapu. Nah, menika dados gegambaran kula kinten gesang kula panjenengan. Yen uripe awake dhewe kapenuhan ing kabungahan rasa atur panuwun ing ngarsa dalem Gusti, ling lakoni urip ya langkung gampang, langkung sekeca. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah para murid dalem awit pengalaman ingkang dipun adepi dening Gusti Yesus wonten tiyang lepra sedasa sing disarasake ning pranyata mung siji sing wangsul malih ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Gusti. Menika nggambarake bilih ora gampang wong ki duweni rasa atur panuwun, ora gampang wong kuwi gelem matur nuwun awit sampun diparingi kasaenan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 17 ayat 11 ngantos dumugi 19. Nalika samono Gusti Yesus tindak menyang Yerusalem miyos kikise Samaria lan Galilea. Bareng rawuh ing salah sijining dukuh dipethokake wong lepra 10. Saka kaduan wong-wong mau padha nguwuh, "Sri Yesus, Bapa Guru, nyuwun kawelasan." Gusti preksa banjur ngandika, "Wis, kono
caosna priksa awakmu marang para imam. Ana ing dalan badane padha dadi resik. Bareng weruh yen wis resik, ana siji sing banjur bali cengkelak ngluhurake Allah sarwa-sora. Ana ing ngarsa dalem Gusti wong mau sujud matur nuwun. Wong iku wong Samaria. Gusti Yesus nuli mundhut priksa. Handa ora 10 sing dadi resik. Lah sing 9 ana ing ngendi? Dene ora ana sing bali caos kaluhuran marang Allah kejaba wong manca iki. Wong mau banjur dingandikani, wis ngadeka lan mulya pangandelmu sing gawe warasmu. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus nyuwun priksa. Ketoke sing diwarasake menika tiyang sedasa ning kok sing bali ngluhurake Allah mung siji, lan sing siji menika tiyang manca wong Samaria sanes wong Yahudi. Mila ingkang sepisan kula panjenengan katimbalan kados pundi bangun gesang sing penuh raos atur panuwun supados menapa ampun ngantos Gusti nenggani kae umatku kae kok ora tau matur nuwun karo aku. Padahal wis tak paringi kesehatan, tak paringi rejeki, tak paringi kawilujengan lan macem-macem nugroho sanese. Ning kok ketoke malah lali karo aku, malah ngedoh karo aku. Kados tiang lepra sing sampun disarasake cacah 9. Ingkang kaping kalih gesang ingkang penuh atur panuwun menika nggih gesang sing tansah ngrawat kawilujengan, ngrawat kesehatan. Tiang lepra ingkang wangsul malih lan sujud ing ngarsa dalem Gusti ngaturake panuwun, dikersakake Gusti ngadeka lan mulya pengandelmu sing gawe warasmu. Menika ngetingalake bilih kula panjenengan tiang sing sampun disarasake kala wau didhawuhi Gusti ngrawat pengandel, awit pengandel menika sing gawe waras, sing gawe sehat. Kanthi kula panjenengan ngrawat kesehatan berarti nggih awake dhewe ngrawat iman, ngrawat pengandele awake dhewe marang Gusti bilih Gusti menika sumbering sih nugroho, Gusti menika sumbering kawilujengan. Mila awake dhewe tansah bali cengkelak sujud ing ngarsa dalem Gusti lan ngaturake panuwun. Lan atur panuwun sing paling mujarab, sing paling pokok ana ing iman kapitadosane awake dhewe ya kuwi Ekaristi. Puji syukur ing ngarsa dalem Gusti awit pangorbanan dalem ing kayu salib sing asung panebusan, sing asung kawilujengan. Awake dhewe sowan sujud ngaturake panuwun awit panebusan dalem. Mila tandha yen awake dhewe menika gesang penuh atur panuwun, awake dhewe sregep misa. Minimal apese saben minggu awake dhewe ra tau bolong anggone ngriyayakake Ekaristi. Mbuh kuwi Setu sore utawa Minggu esuk utawa Minggu sore. Yen daleme Bapak Ibu tebih, pripun carane? Aja ngasih mergo omahe adoh terus alasan aku ra iso misa. Lah Gusti Yesus we keroyo-royo seda ing pamentangan kanggo nebus dosane awake dhewe, kok awake dhewe mung misawi kalah karo jarak sing adoh, kalah karo udan, kalah karo undangan manten. Padahal wektune misa akeh pilihane, Setu sore, Minggu esuk, Minggu sore. Ning sok-sok awake dhewe ngalahake misa.
Mila saking waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaajak kados pundi setya dumateng Gusti anggenipun bangun gesang penuh atur panuwun saengga kula panjenengan anggenipun nglampahi gesang tansah gembira. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.